Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna ash-sholihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utawi surat Kahfi ku 100 wa asyru ayatin lan 10. 10 ayat berarti 110. Aw wa khamsa asyrata ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten nggih niki kula sing ngitung mukadimah wingi khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahalli. Jadi justru kenapa Imam Mahalli ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahalli ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangaken. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, amun salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'a napa? Ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salasuna napa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal suwar itu unik, ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya, tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah ya, yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pas semaan apa misalnya. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu wa inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila inna nasyi'atal laili hiya ashaddu wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila wa prisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, au zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya lah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Au zid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi kita karena kita qiraahnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut aja kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak. Nah, kowe ora roh pasti ya tak kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon perkara. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fikih Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama qurra. Sehingga omong kosong kalau ada orang bilang ning Mekah itu nak maca Fatihah ora maca bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran-Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau paham ya? Quran saya ini zaman order, mulai saat ini terdepak lagi diramekno, paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor seneng, faktor jimat, Istanbul, faktor nopo? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isek, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor nopo? Order. Ini pulau duwe kabeh, alhamdulillah pulau itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa kalau sampai baca Fatihah nggak baca Bismillah tidak bisa karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai-pakai Syafi'i, Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun min kulli surah illa baroah. Kecuali surat napa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama, khusus di Fatihah itu Bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Bocah Quran ba'dul ayat separone ayat. Ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separone napa? Ayat sepotong belum, bocah. Ora tau ngapal Quran. Ya ora tau apa, ora tau napa. Jadi ijma'nya ulama, bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca bismillah, ya maca bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah. Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahman. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika sinten Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib, Sulam Taufik. Gue ora paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing genteni, ora wani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi dia cara ngomong enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahman. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Lah itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria, sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahadan minhum, bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya tiang-tiang haji gitu, sering nang kulon aku haji, sering ini nang Mekah ora maca bismillah, salat Islam, ya salat tempat sing rasa. Aneh-aneh. Nah, kalau pulang banyak nung desa nyure, kalau nggak bener nanti ngimami, masuk sholat itu dia tenggalan, tenggeratan. Si mami buat nasihati apa ora roh, khotbah ngene, bae ngongkon apik ninggal elek, tak simpulno mesti ngoten iki. Khotbah ngongkon apik ninggal apa? Mikire kula ya ora ono sing ngrungokno. Anut jenengan terus paling ngongkon apik ninggal elek. Ya kadang khotibe nak bar salat itu ketemu kula. Ya Gus khotbahku ya biasa ngongkon apik ninggal apa? Tak kandhani tenang ae kurang rumono. Yen kula kesunatane ra rumono. Kalau nak khotibe ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akhir. Kesunatane kula ora rumono. Kula lho ya jenengan yang rumono. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang, malah apa? Enggak, kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan. Lha niku guru kula nggih memun ndelek Jumatan teng mriku. Walah Gus runtutan meh mlayu. Pas baru gurune ning kita meh mlayu. Mosok khoten kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imame muridnya mau berburi. Kalau daripada imame mlayu. Nek kula misalnya Jumatan Imam Rukin iku guri. Kemudian nak khotbah kesunatane nggih napa? Sampeyan nek kesunatane kok ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yaqra ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia. Mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah, kan, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya qul huwallahu ahad ada nomornya betul? Bismillah. Nggak ada. Yang mulai ada nomornya qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong gloyor. Iku ono sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Terus benjenengan pirsa terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak, alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya, nak Quran kan trennya kan gitu, misalnya surat Mudassir kan gitu, ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat tapi tasfa'u li sahibiha. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku, suratul apa? Itu kadang Nabi menyebut, tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusholil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat, aw nahwan minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asrata apa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun nggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodoh terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus ndarani sing muni 110, sing 5 bodoh kok di kula terus kadung musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini sampean niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang nggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didarok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buak napa? Mboten, jumlahnya tetap sama, cuma ngitunge beda. Tadi paham ya, makane ini kula kusno, paham ya, jumlahnya tetap sama, hurufnya nggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat, Tapi satu ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji, goblok, paham ya? Mulane kula mau tak niati jadi karyawane Pangeran, jadi khodim di Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sebenarnya kira salah, Pak. Kula boten mubalig yang sesuai order, sing penting wong seneng. Kula mboten saged di order. Kula niku ulama, nanti kepentingan nerangno kula terangno. Piye kowe cocok ora napa? Napa seleramu rusak kabeh aku. Pokoke di agama titenane sitok, nek anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man. Umpama barang hak iku anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardu wa man. Mesti dunia iku rusak. Soale kiai anut wong akeh, go PPAP. Kulo sering ditakoki ibu. Gus, tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kulo nggih bingung nek diparani pengurus takmir. Terus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan sepundi. Wong nek agak jamaah gak tahajud. Lah kula nu wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darani ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngono paling pusing. Ya iku aneh-aneh. Ini ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah ya lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenang dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngoten. Ya akeh sing anut-anut terus ayo. Ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek demi mati iku langganan ya ngoten iku mesti penggemare ya wong sing pun global mauti-mauti. Ya tak omong tapi ki sing ikhlas si penggemare gak perawan becah seger-seger mesti wong meh-meh mati iku. Mun siap bagus lho ya wis nek ikhlas ya terusno. Aku terus bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis meneng ae. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Piye lho jamaah ora disunatno jamaah, jamaah kok mbok bar. Sing mbarno biasa apa ya biasa. Tapi kalau lara iku. Wah, mani lek sing jenengan ora iku kan ora. Ya ora wani ya meneng ae meneng santai. Piro-piro kegiatan tahajud ora konser Ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang nak pancen wong awam nak ora dijamahi gak tahajud ya apik jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya apik jamaah. Ya sudah. Ya akhirnya udah tahajud. Kulo ya tau melok. Saiki imame ra melok. Malah ra sida dadi imam. Paham itu terus. Paham itu ini kulo bolan-balen. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Inna tamulki alaika qawlan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu, ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita karena ngikuti qiraah masyhurah Imam Asim min riwayat Hafiz, ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasl nyifati jamili lan apik. Sing darani puji nyifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Sabitun iku tetep lillahi kagungane Allah. Ta'ala maha luhur. Utawi jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Niku eling-eling. Pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu lan ana ta sing dikarepno iku alek lamu ngekeki weruh bidzalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awit tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-lorone ya iklan ya sana macam-macam niku. Istimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah-faedah istimalat. Iku asal isu iku sing ketiga, iku asal isu sing ketiga. Niki termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahalli. Terus niki mulai Imam Mahalli. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita, berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten nih, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar Ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhotob supaya ngekei mangan Ruhin? Ya sama seperti misalnya neng esok-esok ana wong turu kemal kemul. Srengenge saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kon didi. Mergo srengenge wis panas. Padha misalnya ana cah iku lho ayu. Maksudnya itu berita murni apa ya iku rabi cah iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah, berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri bording. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afya juga salib. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afya juga ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak apike nang di. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngandung perintah kon ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Cukup hadis mbok arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya Kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat to ben agama jejeg, mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdi'na auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anaknya. Ora kok mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau afya dua salis, ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afya dua salis. Mana itu? Mulane sampean kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin enul yakin. Yo hakul yakin, ora entek lah, entek yakine. Paling mbok waca ngloyor terus mbok piye ra. Lil iman iman sana ihtimalatun bahrono. Mulane sing syukur. Kula nu ngiyai PD perkarane piye wae Imam Mahali wis kapundhut. Ora iso kowe muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing nerangno sing urip. Lan kula nak Fatihah iki Mbak Mahali jangan tak Fatihah tapi wales kula. Sing mau sing promoseno kitabe jenengan 10, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahharin itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang, lafat-lafat kayak gini, walil murad al-ilam bidzalik auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun abyaduhat. Maksud saya yo rumah yo bareng bah. Kalam khobare yo bener, mengandung perintah yo ben. Jenenge abyaduhat. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjala kang nurono sapa ladi al abdi ing atase kawulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayil Qur'an tegese Qur'an. Walam yat'alan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, ayati tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan to ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa tanaqudun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah tu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman tur Qur'an niku qayyim. Manane ingkang jejeg, mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayyiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Qur'an liyung dirobak sam sadida. Liyung dira supaya Ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran, ngekei peringatan al kafirina ing pira wong kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa, ada benteng siksa syadidan kang banget min ladunhu saking kersane Allah. Min qibalillahi tegese saking sisi Allah, saking kersane Allah. Wa yubashshira lan ngekei berita gembira apa Quran al mukminina ing pira-pira mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, te Quran kali Kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh yamaluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Dikai berita anna lagu. Saat temne iku tetep kedue al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Makithina tur abadi kabeh utawa manggon kabeh fihi fil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La huwa te kang aran al ajrul hasan al jannatu swarga. Wayung dira lan ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqudallaha wa walada. Ittaquda ngalap sapa Allah ngalap waladan ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmin. Malahum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan. Biha dal kauli tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmin utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana elmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora keduwe bapak-bapake wong akeh. Min qablihim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini kang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadzal qaula ngir parpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan kalimat kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri li dhamiri maring dhamir al mubhami kang mubham. Wal makhsusu te kang den tertemtokno bidami kan kang dennya iku mandhubun den buang. Kae maqala tegese pengucap kufar al mazkuratu kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar, maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar fidzalika ing dalem ngono kabeh illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kang goro. Niki kula terangaken nggih istilah-istilah Quran. Jadi kula terangno ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muwafiqun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji niku loro. Niku jeneng omongan sing muwafiqun lil waqi', sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi misalnya kula ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Cara wong Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fakta. Kok hakikate Allah ora duwe napa? Mulane kula nu mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku nggih wonten basariah, ana kemanusiaan. Dadi misale Quran cerita, nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tau telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarah Allah napa? Padahal logikane anak iku lewat napa? Mulane pangeran nak nyindir, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa? Dadi enake Quran. Dadi nek logika karena Allah duwe anak terus bojone. Ya karo dene Allah yang dijadi sewa anake lagi tahun piro kene. Nggih to Isa lagi kenane to. Jadi iku logika. Nah itu umpama ana omongan ngono, iku mau omongan tok mergo dilapatno, tapi ora tau kenyataan. Nah, iku istilah Quran kalimatan takhruju min afwah. Nah, itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata Uzza, terus dianggap pangeran. Ini disebut in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba. Beda nak disebut ngeten. Iki watu, pahatan Muntilan, watu ini sangka Ponorogo, tak sangka budi terkenal Mojokerto nggih. Mojokerto. Itu nanti ketok watu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa iku wedi bojo, rata-rata kalah mbek bojo. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Mulane bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kalau dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Ini bojo kula kan saiki seyakin-yakin. Dadi nggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anake, ora mungkin bela anake wong, aku serah kelakuane. Wah, itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, ora bela anake wong. Maksudnya dhewe cara kula anake. Itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa si garis. Mau enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bojone cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane napa blan. Jadi penamaan itu mesti diakibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai wis pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darani Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambek buah wedine ora karo wong. Lah barani watu dipahat ya sederhana. Ya nani-nani gini, wit-wit gede teng desa. Tenggen kula niku wonten kuburan wite asem niku wedi tuwek, tapi do ngetok yo ora wani. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula, digo dolanan-dolanan ngomong. Lah nek Gus Bak dolanan yo ora apa-apa. Ya ono sing ora percaya, wah nek Gus Bak. Ya akhirnya kula ndonga mbek pengiran muga nang rupa kene amin. Rupa tenan lho wong setane ora iso nyekeli wite malah wite rupa. Dadi pancen repot kuwi darani wit gedhe, nggon sakral, nggon berdua. Berdua ku kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni malah. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok mbok gedhe. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ana apa-apa ya watu iki watu tuwa pindah-pindahan. Ya tidak ada apa-apa. Ya, tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Nama itu dadekno napa? Wong nang desa ana wong terkenal wali, wong ra wani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula, aku ora goblok. Mana sering diakali, kula nyampeaken salam Gus Bak wedine kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua, ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi', ada kalimat sing mok takhruju min afwahi. Lah yang takhruju min afwahi istilah Quran in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba. Berhubung mbok kadung mbok arani berhala iku Lata Uzza, terus kamu takut, terus kamu ya padha to, misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal mbok arani ngene. Mayit kita tak dongakno ben swarga muga dosane disepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongakno nggih mboten. Nggih mboten. Ya karek istilah, karek napa? Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya besar. Mulane kula nate cerita bolak-balik teng mriki. Wonten Kiai Ageng kapundhut niku sing ziarah kuwi nang. Wes 12.000 napa pinten kula ki ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah wong papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek dadi ora ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane jek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Go dadi ya dosa kula dosane bojo kula napa ini kiai niku sing ziarah kuwadah dari Nabi nek sing ziarah kuwadah niku. Di sepuro niki bojo kula ora ono sing ziarah. Di sepurane dhisik bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti ora ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Bareng ketemu putune sing ziarah akeh, statusnya kula diundang. Ya sing ziarah akeh Gus berarti sing dolano akeh, anggap ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Jadi aku nak mati, bojoku tak omong ngene. Pokoke aku cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Papat tak limo cukup. Bang Rukin teko terus nganggo biru tangan malah pusing gitu. Sakake nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa, pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo wong akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nek sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek bahasakno ngel-ngelo wong akeh. Ya kados cawe itu gingsul. Jare sing seneng jare gingsul ku man, jare seneng untu gak roto. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng jare sibuk, sing ra seneng jare itai. Wong sing seneng Pak SBY iku jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Jare sing ra seneng ku mikir apa wae. Ya begitu. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang jare sing seneng tenang, sing ra seneng jare kelemat-kelemet. Pemalas. Wong itu sing seneng jare energi. Ya sudah sih. Foto ki dibojo elek, wireng rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada seneng. Unik. Jadi bojoku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai wong ngono kok sahabat piye? Ireng keriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh, inna minal bayani la sihron. Sebagian penjelasan mesti dari sisi sihir. Mergo iso molak-malik pak. Paham ya? Iso molak-malik napa? Iki mulane kalimat itu hati-hati. Kalimat wong kafir itu hati-hati. Iku kalimat sing keliru-keliru disebut kalimatan takhruju min napa? Apa? Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan takhruju napa? Min afwah. Iya quluna illa kadzib. Fala ala kauna sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nafsaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asarihim ing atase kelakuan-kelakuane kufar. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mas, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ebadihim tegese sakwuse kufar ebada tawalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan ing sira. Illam yu'minu lamun ora iman sapa kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an iki Quran. Kowe iku jangan-jangan rusak asap, rusak awakam asapan krana susah. Ghaidan tegese krana muring-muring wa husnan krana susah mingkata ing sira. Lihir sika krana mungsing sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu tena sabilafat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ul. Inna tak temen ingsun apa iku jalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al ardi ing atase bumi. Wanim nal hayawani sanging hayawan wa nabati lan tetanduran masajari lan jenis wit-witan. Walan hari lan pira-pira sungai wa wiri dalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate donya. Jadi ku wong buta apa. Lina buwalu supaya muji ingsun ing wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun anasa ing manusa. Tadi kena hale ningali kabeh ila dari maring mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsanu amalan. Utahe dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja ditegese luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring dalem. Kabeh tak gawe nggo pepaes, terus nggo ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing donya-donya iku boten kemrungsung. Wa innalan satemene ingsun awala jailna kene gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan tegese ingkang hancur lebur. Jurusan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora pukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kok kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya bosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hasikta ana ta nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai cerita. Anak ashabul kahfi. Sak temene penduduk kahfi. Ail ghori tegese wong sing menghuni gua bil jabal ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catetan jenenge Ashabul Kahfi. Sing Jadi nak ditulis ning omah, omah ora kobong. Karena tulisannya ya ora kobong aneh-aneh. Tulisannya ijek kono apa? Nek maca donga iki ora bakal mati. Jadi iso maca ya ora napa? Mati. Nek mati kira iso napa? Mau aneh-aneh. Ya tapi nek sing seneng ngono ya terus nek dadi rezeki terus. Tapi ngono kula apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho dukune ora anggere kicik maca iki ora bakal mati. Nek mati ra iso napa? Lha ngono ora iso mikir. Mboten ngenyek, nek pancen tenan, anggere cek urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat juga, kabeh mayat kan nyekseni apik ning dunya bajingan. Ndak apik bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai bisa iku pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya sekseni saya, nggih saya. Sing santri sing ekstrim protes. Saya ini ndi kelakuane ra karu. Jadi santrine diisi bae. Mati apik sing ra iso apa-apa. Nggih nggih. Jadi kabeh iku ana ilmune napa? Sajane iki ilmu rahasia. Lah timbang kowe jagal terus tak terangno. Ora diterangno ya menjagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari segala keburukan. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyen pinter tenan. Lane Nabi nak donga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nak kowe mati anggap bae akhir dari segala keburukan. Makanya kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat saya. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Kudune seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mare ngeten, kehidupan aku iki urip sehat ngeten iki, anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Itu hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waduh kena anti bojo judes ya. Bojo judes anggap aja ngelatih sabar. Lho nggih kula nu mboten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbok amuk jenengan. Gara-gara nek dene ngamola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ya ora mesti iso nyukupi. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa iki. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku penak. Perkara ini sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya aku sampe keberatan. Sajane pangeran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong-wong santri rata-rata marah. Di tonggo ora bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Minyak kere, keriting juga ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan gaya. Begini ganjaran sing prestis. Ini ganjarannya kok milih sing nopo? Lan kula nate ditangleti. Gus, fadilahe dadi imam kan kados ngoten dawuhe Nabi. Sirine napa kok jenengan gak dadi imam? Cangkemmu. Dadi imam fadilahe gedhe mergo niru Rasulullah, tapi dadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim dadi makmum ganjaran gedhe padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Dadi fadilahe dadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Nggak ngerasa kiai rebutan tongkat, ngerasa ngalim kudu dadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau? Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, Kanjeng Nabi makmum di baro, terus nganti bar. Nanti Kanjeng Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tau ngimami Nabi kecuali aku. Baru ku diprotes, oh Kanjeng Nabi, ben berkali-kali tau ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar boten ketika beliau sudah ngimami Rasulullah rawuh mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata napa? Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, la yanbaghi libni Abi Quhafah ay ya'umma Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum. Imami tabi'in. Ora kaya wong saiki ana kelompok tertentu sono jamaah, be jamaah dhewe, engko makmum wong liya ora sah. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wonge sing maca la ilaha illallah. Jadi ora usah gengsi, ngarepno imam kudu ideal, tumakninah, matane bener ngene-ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu, iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah, hamzah mirip ain uga ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walad dolim walad tol. Dong, riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak kula. Niku kaku ati tenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pucuke ilat ku ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa asus tanah ya ning napa dasare napa gigi napa ter. Alhamdulillah. Ya, gurunya kaku ati. Ane kurang mangan. Ukurane sepundi, Bang? Mungkin mlebu. Oh, kula niku nggih duwe makhraj pasien, tapi kula mboten fanatik kula gara-gara nggih sakake wong apa. Nek pas pasen niku. Dadi nek maca alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal bapak nang beda. Dal saya dan dal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus silah telek. Ya dari dal saya dan dal bapak. Ya ki mulang Betawi agak kuat. Wa hasuna ulaika tepratika. Kamu rafiqa, rafika. Rafika buam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Lah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta siwa nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mula nate Jumatan dan pedalaman Purwodadi kula riyen zaman tesih sering ngumbal sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Niku makmume mau 15. Dalam cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kula nggih kalian santri kula kalih. Sing riyen sering ngaji kula teng Yogyakarta. Ejan mondok nderek kula teng Yogyakarta. Ya, santri kula fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada, Kak. Malah rasah ya ada. Secara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum nopo. Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah, orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sing gelem Jumatan mau 15. Terus kowe nyarat no patang. Lah nek ana pemanasane ujug 40 dibuka endi wong desa-desa taklu. Wong imame maca Fatihah ya ora karu-karuan. Dia anggap ae sah. Kula lagi ra iya ada, nganti sakniki ra iya. Menak takoki pangeran ora iya ada. Iki bener sing boten kuwi iya, bener kuwe. Mergo boten jadi gini deh ya. Ndak wajib itu bukan berarti tidak. Ndak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duhsum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang, itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak kesunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat. Yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu pancen ya Nabi sendiri. Ya boten ngutus. Ya meneng mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika pirsa sahabat do makmum meneng ae. Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tau turu ning bulikku. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Abbas. خالتي, kalau bilang خالة itu bulik dari ibu. Bulik dari apa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu عم. Kalau saudaranya ibu apa? خال. Makanya kalau di Quran-Quran kan ada أعمامكم, ada أخوالكم. Misalnya ya حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم berarti dulure bapak, وخالاتكم dulure ibu. Tapi nak cara Jawa sami. Muni bulik ora jelas, mbok bulik kok pak, mbok bulik kok napa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, خالة berarti keluarga dari ibu. Kalau عمة dari bapak. Berarti misalnya حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم dulure bapak, وخالاتكم dulure ibu. Jadi maknanya Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot nek itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibn Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudhu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibn Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri. Sisi apa? Terus kata Ibn Abbas, ففلتني رسول الله. Aku dijewer dari Rasulullah. Ya Nabi sholat itu jewer. Nanti dari Imam Malik ke kaping telu rapat, dan Nabi sholat jewer ya tau, gendong putune ngene apa? Tapi nak rokokan ra tau, ngene wis ora. Wah, repot tiru. Ngono aliran tenggene sebagian daerah niku nak poso napa rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Dia ini salah. Ngono ku rame kiai-kiai sing debat. Kulo Gus ora melok debat, wong edan aja debat. Oh, kalau omongi ngene kiai ini. Wis dene mungkin yo wong alim wong iso maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe, rokok iku yo ora kategori mangan, yo ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani kiai ini, sampeyan ini tetep mlebu swarga, tapi ora ono mangan, ora ono ngombe, anane kok rokok tok. Tak gelem yo swargane dekne penuh mbek beluk napa? Rokok. Kandhani. Wah, ngono kok dijak pedhek. Jadi rokok yo ora mangan. Ora. Terus walhasil akhirnya Ibn Abbas dijewer pengennya Nabi. Dijewer فأدارني عن يمينه. Terus aku dijewer diputer nganti aku posisi kanan Nabi. Terus semenjak itu jadi aturan kalau makmumnya satu di arah kanan. Kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kalau sebagai wong alim ngerti itu yang jamaah masuk ilmu kula kathah, nak kowe berjamaah ya dalile ke Kanjeng Nabi be Ibnu. Tapi mbok dalil ya ora pati kena, ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetep cara kula sae lah, sing ibadah terus sing drengki sing ngrasani, paham. Ya cuma sing anak nolan nek dimami wong liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimami wong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne, lek ora ikhlas nek wis ibadah di boten napa. Bon gitu, terus niki pengertos sama aturan-aturan fikih. أم حسبت أن أصحاب الكهف. Sak temene penghuni-penghuni napa? Gua. أي الغار. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu kados Tamliqa Muksami nama. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan pundi? Yordan, di الجبل ing dalem gunung والرقيم lan prasasti. أي اللوح tegese loh sabak المكتوب ingkang den tulis فيه ing dalam loh apa أسماؤهم. Pira-pira jeneng-jenenge Ashabul Kahfi. وأنسابهم lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. وقد سئل teman-teman den nyuwuni pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن قصتهم saking ceritane Ashabul Kahfi. كانوا من آياتنا عجبا. كانوا ana sapa Ashabul Kahfi في قصتهم lan ceritane Ashabul Kahfi من آياتنا sing pira-pira ayat kita. أي من جملة آياتنا. Saking pira-pira jumlah ayat kita عجبا iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawuh ajaban khabaru kana dadi khabare kana. Wa ma te perkara kana kang ana apa mau kobra iku halun dadi hal kan iki ana sapa ashabul kahfi ku ajaban iku gawakno. Ana ta ngene iku gawakno jula bakil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaba utawa luwih gawok-gawoknone ayat. Laisa ora ana apa lampu perkara kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilinga sira Muhammad it awan nalikane ndelik utawa bergegas menuju sapa al fityatu pira-pira cah nom. Jadi fitya itu jamak fatan, fatan jamak napa fitya. Sapa al fityatu pira cah nom. Ndelik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fitya iku jamak fatan jamak lafat fatan. Wa tekang aran al fata iku asyabu pemuda al kamilu kang sempurna. Kok ikina hale wedi kabeh wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Min kaumihim sanging kaum ashabul kahfi al kufar ingkang kafir kabeh. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane Robbana atina. Robbana do pengiran kita ati kula aturi maringi panjenengan kita mila jungka sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak qoblun sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wa hayyi lan kula aturi dandani panjenengan. Aslih tegese ngekeki pembenaran jenengan to, ngurusi panjenengan lan maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosadan ing kebenaran, hidayatan tegese hidayat. Padorong namangka maringi turu ingsun ala adanihim ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping, maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak ndelok lah. Paham ya? Ojo ngabrek koyo rukin malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, nek turu ablak-ablak iku jare koyo Fir'aun, koyo raja, turune wong sombong. Nah turu ngabrek jare turune setan. Nah, turu kesunatane miring. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados tiyang nopo? Mati. Ya ben eling mati, tapi tetep turu aneh. Eling mati kok nopo? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Jebule dok santri ku ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir, paham gitu. Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mlane nak turu ning kuping artine turune mi. Paham ya? Lah nak turu aplang-aplang jenenge turu ning cithok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Qofahe bose cithok. Maksudnya tukang napa? Jadi kiai-kiai kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Qofahe kawulane cithok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padharan namangka gawe sapa ingsun ala adani ning atase kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurokno ingsun bumi ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam guwa tak turono sini na ing pirang-pirang tahun apane ada dan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Sumaba'at namung konuri minangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadate ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayul hisbaini ahsoli ma labisu amad. Ayul hisbaini tentine kelompok loro wa ifarikane tegese kelompok loro al mukhtalifaini kang sulaya karone. Fi muddati lubsihim ing dalem masa ketenangane utawa masa netepe, masa uripe masyaallah, masa uripe hisbain. Ahso iku luwih iso ngitung utai ahso utai ahso iku kok fi'lun ahso lima lagi ahso iku iso ngitung sapa ayul hisben utai ahso iku fi'lun fi'il bima adbato tegese nganggo makna adbato tapi ini Imam Suyuti nah kula maknane ora fi'il tapi Imam Suyuti Imam Mahali maknane fi'il ya ana fi'il lae ahso ingkang iso ngitung sapa ayul hisben lima maring perkara lagi kang padha meneng sapa Ashabul Kahfi lilupsi maring menengi Ashabul Kahfi muta'ali kon ta'aluk bima lan perkara badhe kang tausi dewa lima lagi su amatkan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir nahnu ta ingsun nakusu nyritakno ingsun napa urip sing maca ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane Ashabul Kahfi bil haqqi kelan hak bisit tegese kelan bener innahu satene Ashabul Kahfi fit yatun pira-pira cang nom. Amanu kang padha iman sapa fityah bi rabbihim lan pangerane fityah. Wa zidna lan nambah ingsun bumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Kaya walhasil ngeten nggih. Ashabul Kahfi niku pemuda pinten? 7, sing 8 iku asu. Nah, mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Terus repot tadi. Jadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah. Nah, maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i, mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling. Maling wae duwe mazhab. Indonesia jan mazhab iku kuat, nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo najis. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten nggih niki mumpung badhe poso niki nggih pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nek Ashabul Kahfi 300 tahun Samsia niku padha karo 309 komari. Niki yo pengalaman. Mergo Komariah iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara Samsiah kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang ya poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira pun ruang kan. Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 tadi. Tadi kira pun malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Lho nggih, tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih nyelip toh. Lho nggih, Poso kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli, berarti nyelip 1 bulan kan? Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah, itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip Samsiah. Paham ya? Kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban, Samsiah itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti lu cepat. Iku hebat Quran. Mulane Quran ngendikan wala bidu fi kafir salah samiatin sini nawasdadu tis'a. Tapi ulama niku cara nafsiri dihitung 300 tahun Samsiah, dihitung 309 napa Komariah. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah iku nak 300 tahun kenake pinten 9. Sampeyan kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo wis ngantuk. Kula ora usah sinau lah ketok ya tetep pinter kula. Iku wae ijek napa? Ijek napa? Kula nu syukur tenan dadi kawulane Allah sing waras. Maksudnya nggih gelem. Saya itu memang engkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya engkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi zidni ilma. Jadi cara kula ana kiai menawa sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Lho. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula nu sing sawangane sombong ya sopan, mergo sinau. Wong sawangane tawaduk gak sopan, mergo ora napa. Duga ngene iki ilmu saking pangeran, nak bener minapa, nak salah di saking kula. Tawaduke entek ngamek. Tapi ora tahu. Sehingga kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun sering ngaji di malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena khitab Rabbi zidni ilma. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Rabbi zidni ilma. Kulo nu nate teng ngarepe Ka'bah teng Multazam dungo Rabbi zidni ilma tak bulan bali. Napa Rabbi zidni ilma. Karena ilmu itu ya Harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah keliwat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti salah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ke muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papat. Yo ora iso, anak loro yo loro tok, anak papat. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir, cangkemmu. Ora mu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309, itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhyir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun syamsiyah, 309 tahun qamariyah. Ha, mergo logika nak kalam khobar yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti tak. Paham ya? Dan sama itu pentingnya sinau. Jadi sama ora kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 309, mbok kono, wawa alam, cangkemmu alam, mesti enak wawa napa? Wis suwe kok ora usah mulang, Bang, mesti dibuka wa alam mburi gini napa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek masalah ilmu kudu ngoten niku. Rabbi ini napa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nu nak roh ngaji Kanjeng Nabi nanti nangis gimana? Kanjeng Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril itu sampai kali cah cilik. Jadi ini gitu, misalnya napa? Oh, itu kayu. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Cintani lingsire srengenge. Barang bakso lingsire srengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, hadza waktu zuhri. Mudino dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulane Kanjeng Nabi itu detail, dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga per inci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhur itu nak srengenge wis lingsir ngulon, iku wae ghaira dzillil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai dzillus syai' mislahu ditambahi asumsi dzillul istiwa. Iku kan inci lho, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya per napa? Riyen zakat fitrah ku wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai males ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho, ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar medhit, mboten. Ngeten, kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari sing kiai lomo, wis tak bulatno wae 3 kilo, wong zakat fitrah 3 kilo. Nak luwih mesti ben. Somene wong kere dikei 3 kilo luwih seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten, tak warai sampean, sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbah, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur nopo? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo, nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib, wong wekku ora 3 kilo. Nggih, Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti ora ono ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu tahqiq, paham ya? Kula baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah iku 3 kilo. Engko sing duwe 20,5 ora wajib. Mergo ora memenuhi nisab 3. Nggih, Gus, angan-angan bener jeneng. Tapi menang pisan ora tiba. Mulane mana ilmu takon ulama. Mergo ulama mikir tenang. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir. Mulane kula bolak-balik tak dosa. Mulane kula ketemu kan ngaji. Sampeyan ora kenal kula lah, nek ikhlas ning akhirat ya ketemu. Lah nek ikhlas ya ketemu. Wah, angel temen. Wong ngamal ape, ngamal ape ora kudu kenal kiai ini. Kanjeng Nabi ora gak kenal sampeyan. Ya, tapi yang sampeyan ngamali bener, nure sampeyan kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apik malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh temen. Ke ulama iku mikire detail. Kula riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, iku nak nisobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nisab sing 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki? 2,5 kilo. Tapi yang ngono, nisobe 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo. Lha iku ideal. Paham niku waras sing napa? Waras. Nah, kula alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mak hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya wong ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh kok Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saake supir, saake kernet, saake bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok duwe ulama sing ngetokno nek sholat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mulane kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan pisan tak gelem tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditektir dadi satpam, wae wong do tarawih dene dadi satpam. Dadi bakul bakso, tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Padahal sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukokno susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukokno obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Megawe ibadah titik. Kulo nggih kadang ditenang, mosok sak poso pisan gak tarawih. Wis aku kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso, pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakake satpam, sakake bobol bakso sing tugase pas wae napa. Terus gak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ana suudzone. Gak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai terus tarawih dhewe. Mulai bolak-balik ra wong saleh sing tarawih dhewe. Kula di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula tarawih wis 1:30 Gus, lha piye wong wae kerja. Jangan kira yang tidak tarawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang tarawihnya malah di malam hari. Mbok yo nak ngukumi wong aja campur suudzon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kula nganti sakniki takono tangga-tangga kula, anggere tak poso. Iku mesti kula ora tarawih pisan, ayo delok kula kula. Nggih mboten ndonga nggih tenang. Nggih biasa nggih tenang. Tapi tangga-tangga kula ya ora. Wis wae mesti ono sing ora tarawih pisan. Ya mergo karena saya itu bisa akhir bakul bakso rasa sama. Ya ora sing protes. Nggih mboten ndelik mboten nggih biasa nggih menapa-napa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau ndak nanti rusak bareng. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah nggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari dianggap fardu. Kalau dianggap fardu, kamu tidak kuat. Mulane kula seneng kadang madzhab-madzhab sing kados madzhab Syafi'i. Muadzin be imam ganjarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, nggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditakdir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang, Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak ada? Kalau Rasulullah yang ada itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Lho nggih to, mati kaya kula misalnya ngakon Mustofa. Top salat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nek jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nek sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting lah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangok saponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat jadi fardu ain, jamaah fardu. Padahal statusnya jamaah namun fardu napa kita. Sebab itu tetap afdhol muadzin, soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora fardu. Iku alasan. Jadi sampean sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate alus sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lah kowe takok iku ora jadi imam. Nabi iku dadi imam, tapi ngembara makmum. Dadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah nek Nabi dadi imam terus dadi imam kabeh malah ora sida dadi imam ora ana makmume. Mung barang tak paket kok tak takokno. Jadi mung pintu nyenusung, ya mana akhir aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora ora karepe. Nak Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut sariyah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut nopo? Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing bedik takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Misalnya wong sing paling alim alama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Nek ora alim alama ora sah jadi imam. Nah, tenggene kawasan kula, kula terkenal makmum, Gus Pak gelem makmum wong niku, tenang ae. Padahal kula ini kadang di mufarokoh, imam ra jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi wong sing penting terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu. Kalau dianggap fardu itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahali itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabiin yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Sunat. Tahajud hukumnya kayak apa? Sunat. Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabiin pakai istilah fikih. Dia ditanya, Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman panggilannya. Halil witru sunnatun am wajibatun. Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam ya napa? Ketika tanya, ya Ibnu Umar, sa'altuka halil witru sunnatun am wajibatun? Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya napa? Ketika ditanya lagi ketiga, mah la takil, hei wong ra akal. Witir ora usah bakas sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir. Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak asik mbek pangeran yo lakoni. Nah lagi ra asik aja beksa, aja kok witir to. Lha apa witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambeknya Allah Akbar, kesek-kesek, nyeblai nyamuk. Malah pangeran tersinggung. Bro. Madep kayak kukar. Misalnya saya ngadep bupati, tapi kukar, kukur, apa, malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyek. Ada kenyamanan. Mulane ngendikane Nabi, kowe maca Quran, atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar, kukur, lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran, maktalafat qulubukum. Nah, atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur angop. Mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wablek nyamuk angop. Bariku dirham, bariku kodune dibuat turune sajadah. Aduh. Pusing malaikat nilai. Piye kan? Mbon atok lereni nek ngoten kan napa? Atok lereni. Mulane ketikane Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turu sik. Mbok kowe nang muji pangeran malah keliru misoi pangeran. Nggih to nggih nate pireng. Tak roh kula lek masalah hukum. Mungkin witire sregep sampeyan, nek hukume roh kula. Kudu anut kula nek hukum. Nah ibadah mboten lah mboten kono. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi, nak kowe ngantuk turu wae, aja terusno. Jangan-jangan kowe muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Ngantuk. Blas bis sing mlayu malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dadi kowe ibadah nak atimu jek nyaman, mak talafat kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar. Nyaman ra nyaman kudu mbok lakoni aja wah dhuwur-dhuwur panas-panas ra iso. Tak perdoain mboten maksudnya. Kok abrak kok padak-padakno. Kula melok dosa. Innahum sa'atamne ashabul kahfi ku amanu padha iman bi rabbihim wa zidna huda. Warobatna lan nyancang sapa ingsun ala qulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala qulubi mengatasi atine ashabul kahfi. Qawainahum tegese nguwasa ingsun ha ing quluba ashabil kahfi ala qaulil haqqi ing atase iman sing bener. Itqa munalikane menghadap sapa ashabul kahfi. Bene dai malikihim ing dalem ngarepe raja-rajane ashabul kahfi. Waqat amara lan teman-teman perintah sapa al malik gum ashabul kahfi bisujudi lan sujudi asnami maring pira-pira berhala. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kahfi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pangeran kita rabbus samawati pangerane pira-pira langit lan lan bumi. Lan atau arah bakal ngibadah kita min duni sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idzan nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, ing kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan da syatoten kang duweni kesalahan. Ifroten tegese kebablas fil kufri ing dalam kekafiran. Insaona lamun nyembah kita ilahan ing pangeran liya wa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iki kuna maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget, iku fardhu. Ulai tem kon mengkono kabeh mubtadaun kaum munafik, tegese kaum kita asku bayan kita khulul padha ngalap sapa kaum min duni sang saliyane Allah alihatan ing pangeran. Laula yatuna mbok yo iso nekakno sapa kaum, hal la yatuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayinin kang jelas hujjatin tegese kelan hujjah luwih ingkang turun. Paman mongko te sapa iku azzamu luwih zalim la ahad tegese ora ana siji azam ingkang luwih zalim luwih ngawur mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku zalim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan nisbat mitra atau sekutonan ilahi marang Allah Ta'ala.